Enggak, tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngata pambut. Kan yang ini langsung kayak gitu. Iya, langsung ke ini aja ke Puade. Ke Puade foto. Orang kirain yang dari sini ke Puade. Bukan. Luar biasa, iya. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Dodo. Wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah. Seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan iku suatu kebahagiaan saking kula. Wah, Anjil. terakhir kita bertemu ono ing Laladan Sekaran. Kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. Betul sekali, dan juga tanggal 12 kemarin tak eling-elingno Mas. Dibatalno. Eling betul. Telulas Bojonegoro. Ya Allah, efisiensi anggaran ndak masalah. Nggih, mboten masalah. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Sing baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Mboten masalah, sapa ngerti sok mben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean niku. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan niku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar niki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyadranan Mas Dodo. Nyadranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa, hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten mau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji ya wonge putih. Pak Pamuji niku nggih? Nggih, putih gagah ngangge blangkon. Nek mlaku ngeten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Nggih, hobine Pak Pamuji napa lho Mas Dodo? Pak Pamuji biyen jek nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani Glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat. Nyawijike sing beda pendapat, disawijikne dadi siji. Nggih, lek mboten gara-gara Pak Pamuji, wah kula mboten enten sing ngurusi teng Lebet mriko. Betul. Matur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yayine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan, tapi kalau tidak ada andil dari beliau, awake dhewe ya ora iso dahar. Mboten enten apa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula nek panggih kalih sing masaki repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti angger ketemu njaluk foto. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, nyampur dadi siji.
Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Ujupipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking suker sakite. Amin. Cinaketke rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Dagel carane omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora susah dibayari. Mboten usah bayaran nggih. Padha karo menerima gaji buta. Padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis omong karo Mas Akbar kok kowe meneng wae. Kok malah wedanku mbok iling. Kok malah ngudut pireng iki koclok to piye iki? Niki kula ndamelke jenengan. Ndamelke kok diunjuk lho. Lah lali. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora dijak omong kluwih dudu janganan Mas. Ya apa? Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe? Aku dek nganggo rokok berang. Lah kuwi cacah dikeki yo. Cacahe dhewe kemijir ndrae kok. Lah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Padha ae. Kene lho Ngomong. Rene aja ning kono. Kowe ning kono diantem cempala dalange entek lho kowe iki. Kono. Omong. Ndang ngomong. Omong apa? Lho kok omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndongakno kok nanggap aku nanggap kiai Dodo kok. Ya dagelan kok ndongakno. Pikirane mulai owah. Ngapuntene Mas, budal mang kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet, doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Ket wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho. Acarane apa ya ora mok sebutne. Lho. Kok teko ndi-ndi? Lah iki mau wis tak dongakno bersih desa. Ndi? Lho, bersih desa Gempol wis disebutkan Mas Dodo. Wis didongakne. Desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Lah ya wis tak sebut to tak dongakno. Lah ya wis to berarti aku gak usah. Lho. Ya bar aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Maringi apa? Mungkin ora patek ndi popo Lah kowe ditimbali rene karo panitia terus kowe iki ape piye? Sangumu apa kok omah? Aku jak foto tok wong iki tanggapane foto kok. Jero ngono. Kok iso foto piye to, Celuk? Lho, lah piye lho? Ya foto tapi ki ya menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku ki lho sapa? Aku bedino menghibur. Ngenten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe iki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya nyapa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Loh, ini loh, ya Mas Dodo. Piye? Warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Komet iki lho, uruno rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho? Sing tak nggo urun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe. Paling gak iso nyawang Pak Kades piye lho Mas? Lah nek ngono iso. Koclok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu iki Mesti Pak Kades iki piye ben ketok mekan ngono lho. dipasang anu dop nggih Pak. Kades kok dipasang dop iki koclok to Jare piye? men ketok mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Piye-piye? Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 jari ngono ku lho, Dak. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kowe kok nuwesu to? Lah piye wong diomongi kok angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Yes ngono kae. Umum. Uruno rembug ngono lho Mas Komet. Nah, kowe iki sing ngejak ki gak gara-gara Mas Akbar ra iso teko kene lho Mas. Nah, Nggih Mas nggih. Wong diseragami padha, ikete ya padha. Ah, Sing dijak sapa? awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak. Lho. Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko macak ngene kaya wis apik. Ya ora? Ya kudune kowe isen. Kowe macak apa to?
Ndasmu kok merkok. Ndasmu dhewe we. Wong sandangane padha ikete padha lho. Padha ning gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Do. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Wong akeh Mas Dodo. Kathah kula. Bukades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Jek nyuwret terus aku. Kayak mau bukades terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo pengen ngono lho Mas. Seneng mau alhamdulillah pun keturutan. Lah keng napa to buka pengen kalih Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo kelak ngono kuwi awake ya lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedet Ibu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo sabar. Kono lho ndang ngomong kono. Ngomong ngono lho. Warga kene iki mben piye? Dinteni kok. Ngono kuwi jenengan gak menghormati to, Mas. Gak menghormati belas. Saru to. Saru. Pan papane iku lho kudu dipasne. Empan papan, ya toh. Iya, Aku madhep karo sapa, aku posisine ning ndi. Wong Jawa iku kudu Jawani, jiwa Jawa kang kajawi. Leres jenengan lan ketikan. Ngono lho. Jenengan iki ketinggalan jek enom, tapi kasepuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang niku ngudal piwulang. Lah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu Yo. dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Cocok Ngene kok. Gitu. Enom tapi Kon kerasan. jiwanya tua. Iki ketoke tuwek, tapi jiwane jiwa kocrok. Oh. Ketoke tuwek ning dipangan codot ya. Mas? Codot ki. Aku dhewe lho bingung karo awak. Aku iso goblok iki piye. Aku ya ape omong kok malah kono berbincang-bincang. Lho, Kowe silang. menengo kabeh, aku iki kei kesempatan ngono. Ya ya wis. Dulung ora, Ya, ilmu wis. panggung ra duwe. Ya ya wis. Tak suwek iraiku. Suwek raimu. Wani? Lho, Wis Mas, wis aja tukaran. Wis dang ben menyampaikan Mas. nek nesu-nesu motone kaya ape coplok. Mripate kaya silit pitik. Ora rong dina iki mataku ngene. Ya. Moto kaya moto mentrok. Delok to, nyewandang apa ya pantes to ngono. Alah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi klambine apa terpal to piye to? Rupane biru. Lambine biru kaya ndok asin. Lah iya. Taplak kok. Kaya korden. Halah. Patuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti wong-wong. Duh, Duh. sik sakmene mbane kok Sakmono dolan mbane ndi kok wong. dadak tekon. Sehat ya bapak ibu ki? Alhamdulillah. Ilah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Komet nggih. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G E M P O L. Gempol. Iso kowe ngono kuwi. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Piye to? Artekno to wis mbok omong. Wis Kowe mbok melok omong. bayar, kowe melok bayar. Gak. Nandok rono aku malah gudiken kok. Nandok rono. Oh, alah apa to? Gempol. G. Ge. Apa to kok melu karena aku tau tak udal kok LK ya ora apa-apa. Aku ben ketok sepel karo kowe. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Gempol. Gempol. D. G. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Amin. Kowe ki iso Kok ya iso, ampun kowe ki lho piye? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Ya sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Ya awas sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak lho. kaya mentok enom. So mentok enek mentok enom barang lho. Mentok cek cilik kae kaya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Karek aku to.
Nduh, aku sing gawe. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang aku. Kok tak tumbas sapa? Kae lho kancamu ya dalange kae kok. Aku ra duwe kanca ning kene ra apa-apa. Niku tak menenge tak anu dhewe. Wis kene Mas, kene. Wis kene. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya apa kowe dek iso? Menang. G Peno bar M gempol Gendasmu glundung. P G M P P P pental. Pentol untumu. P Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Nek gak didoni ora malah ganggu ya. didoni pas apa Mas? Pas moto ya, Pak. Oh, karep ora kuwi kok. Lha apa? Liyane moto. Niku P C. Enek C. Gempal Apa tak sesatno gitu. kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk gempal. Gempal luar biasa. Ngono. Ya. Kurang siji no. Kurang siji terakhir L. L mboten ngertos. Ora ngerti no. L sing ngene. Ya iya, artine L ki apa? L hurufe ngene bener. Ya. Mesti artinya apa L? Huruf sing terakhir L. Ah. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Met kowe kok iso? Ya Allah, aku gumun lho, Met. Aku dhewe ya gumun karo awakku gak. Aku sesuk karo kowe wedi lho. Utang kowe iki Ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngerteno siji-siji lho, aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi Mas? Gempal kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Bah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati kabeh. Bu ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to. Nek gemati kok kopine gaweno kur loro. Piye? Nek gemati kok kopine? Gur loro. Lho. Kamangka aku nggawa wong papat lho, Mas. Yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu ya ta. Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil ki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jane? Oh iso teko ndi-ndi lho. Jagani. Pokoke sedaya masyarakat kula tunake muga-muga sugih. Amin. Lah alah. Singkat ngono tok jare kon urung donga. Iya. Ngono. Dongamu apa? Muga-muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodok? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah ya sugih dak kabeh. Amin, nek kuwi amin. Lho lah iya. Bener ning kuwi kurang pener. Piye kuwi? Wong sugih ki apik, Mas. Heeh. Tapi sing utama kuwi ora sugih. Napa Mas Dodok? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor saliman dulu. Sak nomor udu togel. Wah padha ra masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih kuwi penting. Nek aku karo Mas Dodok pinter. Pinter kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya penak sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Wong Lah kena apa? lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah nek sugih, Sugih ora mesti digoleki wong akeh. ora digoleki ra masalah wis sugih kok. Lho. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit. Iki ilmune nek ora mumpuni pinter, akhirnya ditanggap wong. Ora iso ndalang nek gak pinter. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang apik kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Sapa sing ngape nanggap? Cah dadu wi urunan. Gak mungkin. Dadu nuthuk cengelmu. Ora sak emosi, Mas. Kowe ratuk. Bantah-bantahan karo aku ratuk, Truk. Lho. Kapane kok ratuk? Lho, Wis bener dhewe omonganmu. Bener to sugih penting. Mas, kowe sugih sondolangis, nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Apusono. Sedina ping 3 ra masalah. Lho kok engkek men kowe? Lho wong diapusi wong panggah sugih kok.
Iya ra, pikir. Kok sombong men Mas Dodo? Lho sombong no. Wong dihapusono wong sugih kok saiki dihapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak omong halus ya halus. Halus. Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso, wis kadung. Oh iya ngene lho Mas. Ojo kaduli. Ora. Ngene lho Mas. Saiki tak takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh lho. Ya roh ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuh. Kowe ndek anak apa ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya ben padha karo kanca-kancane kok. Ketok isu enek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nak pinter mah tak kaplok ya anakku. Ya ketok ndasmu melantar kowe. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititip ning sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi ra anakmu urusanmu. Anakku ora sekolah ki ben padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu nganti ora pinter, sing penting ben padha karo kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak tokno sisan. Duh. Gawe wong sugih, gawe sekolahan dhewe. Ya ra. Bayangno to, wong sugih ki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah ulah hulu ngene terus piye? Ora apa-apa. Penting ra yo sugih ta. Piye to iki? Bocah ki kok nemen to? Nemen ketoke pisan. Mas kowe ngerti unen-unen apa ora? Unen-unen apa? Hah? Unen-unen Peribahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Lah kowe teko gempol nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe ape takok sapa Shaolin? Shaolin ngepruk kowe wi. Teko Cina. Ya omongane nyolot iki suwe-suwe cah iki. Ora nyolot piye aku berdasarkan logika. Wani maju kowe. Sapa sing mani? Iki tak buka ning kene, Mas. Heeh, pripun? Ini gak gara-gara aku kowe ra teko kene lho, Mas. Maksudnya apa? Kowe rene goncek sapa? Lah kowe lali ya? Lali piye? Aku ngoncek sapa? Goncek aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene kowe ro. Duh. Ya paling gak kowe aja nyolot omonganmu to, Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima jilut kasih iki. mundi. Terima kasih mundi. Makasih. Lho. Lho, iki ngajak gelut ki. Ngejak gelut. Omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane iki halus nek terima kasih. Lho aku nunut yo bensine lho. Piro? 50 nok. 50 iki badakan apa kuwi kok iso? Kowe iki lho pikiranmu tok ndi to, Mas? Besok tuku dhewe. Tuku apa? Mobil. Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak roh to piye to? Nyawa? Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaate apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu, kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi men pinter. Iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Ya. Nek umpama aku sugih, Tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso bojoku mbok keramik tak. Omahe. Bojoku mbok keramik tak kileng-kileng gak tapuk kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking sugih. Bojoku ora sambut. Manfaate akeh to. Apa kuwi Kaya cok? dalu ki, acara nang kene. Wayangan. Kok ketoke kurang, tak sumbang. Dana ning desa Gempol mbok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih kok. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jere sapa? Lho. Jadi Jare wis sugih. Lah sugih umpama iki, Mas. Ora. Umpama. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digugu, Mas. Iya. Heeh. Upama. Peti. Lah nek wis sugih nyaper rene kok. Lah piye ra okang-okang noma kok ya. Mangsa. Ngaturke sembah nuwun. Matur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji ingkang pundi piyayine? Duka? Lho. Wonge piye? Wonge gagah, Gagah. gedhe dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Mbok kowe iki mbok ya iso rada merodo karo bapak Lah ketua kowe iki panitia. Ya lamis. paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok terus kuning gede dhuwur. Lah wong ireng kok. Ngene kuning gede dhuwur iki lho. Wong ora apal engko sing ndi to ngono. Pamuji apa saiki perawatan.
sik putih. Lha nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat kok. Ngaten nggih? Nggih. Iki patut dicontoh saestu. Leres, marang leres. desa liyane. Heeh. Ngeten niki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedok-wedok, iki desa sing becik sing apik. Kok bakal maju desa iki. Kok sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok? Wong wedok bakal maju. Maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam. Kaya panitia. Panitia kompak kabeh. Kompak, Ibu-ibu PKK seragam kompak. Betul. Wong iki nek ngomong secara teori ya ngono lho to. Omongi secara survei. Wong wedok ketok rukun ki ning jabone. Jerone asline. Kalau gelange anyar mata. Jerone kaya ngene. Tak kandhane kae imitasi. Ini cedak ya. Ya, aku dengi kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok ndelok-ndelok tok terus foto lho. Kuwi wong wedok, ning wong lanang ki lho wong sembodo. Sembodone Wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau nggo ngarep, nggo nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho to. Ciri sapa? Lha kuwi apa ora ndelok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lha wong wedok sing ngurusi keluargane sak menombane lho Mas. Malah ngentekno apa-apa lho. Ngentekno piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh ki wong wedok. Wong lanang kuwi tuman skincarean. Ora enak ya ireng-ireng keling-keling ngono ki. Ngeten iki lho Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincarean yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya seorang istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, buwuh, becek nek kae masak mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Acal nang omah kumpul bojone gak dawul-dawul kaya wewe gombel. Ana Pak wis mangan porung karo ngobah. Kuwi wong wedok tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enek skincare? Enek 85 wis putih. Skincare apa? Paragon dulu. cewepet Wajahnya putih. putih. Paragon iki cat celuk. Ora masalah penting putih. Bojo mbok cat. Iya. Kuwi bojo apa tembok sekolahan? Karena aku sing dibojo aku kok bingung. Tetapi nak wong wedok sing nyukano to Mas, ngeladeni wong lanang. Lho, Wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ladeni sapa nek ora wong wedok? Sing masakne sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umume. Ya. Aku gak tau diladeni. Lho. Iki. lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe, sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasangno sisan, engko nek tak pasang kebledosan ngono jere. Apa nek wong lanang ki ra iso kebledosan? Wong lanang iki totohane ya nyawa lho, masang LPG keliru tiyer ongko. Lah nek masang LPG dipasangne wong wedok apa ra isin sampean? Lho, ya ora jane. Lho. Kok ya ora jane iki terus Lho piye? dienggo masak sing nganggo masak ya wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Lanang. Lah ya justru nak wong wedok-wedok ngarep iki kadang-kadang malah ganggu fokus, Mas. Lho kok ganggu fokus piye? Fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Wong wedok kok ngarep dhewe ki rupane rada lumayan wayu. Anake cilik ngemii sisan. Aku tahu toleh kene main lagune enak bokong semek kono melok njoget anake masalah. Anake kenapa? Anake bingung. Golek aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi engko yo kowe ngono ki ndang ngambil tindakan. Ambil tindakan. Tindakan cekekno anake. tak cekel-cek urung sampai tak kena aku remuk. Keroyok masar. Ora apa-apa ono apik. Nyanyi-nyanyi. Ora. Enten tembang sing penak Mas. Upamane kados pundi Mas Dodo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora usah cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu.
Lu nyanyi dintai iki lho. Lah wong ki nyanyi berusaha menghibur kok mbok Iya, iya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono. Lagune ngono. Oh iya. Aku lemu guyang guyu yen disawang pantese dipek mantu komet kuru guyang guyu yen disawang rupane kaya kalau banter kok. Kalau dudu aku lho, dudu Mas Dodok lho, dudu aku ora lho Mas. Mana. Kalau banter dhewe. Mas ini ta. Mas. Oke. Asu kok oke piye? Kok ngoroke tok lho. Cakei. Tak kira kowe wani ape dadan. Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas iki justru meringankan pekerjaanku. Kok iso meringankan? Asu ra omong lho to. Lah terus piye? Lah ora omong kowe ndak gelo dhewe. Karo Mas Akbar ya, aku tak ger. Tenan? Iya. Ngantek kawit ngantek bar ngono terus lho ya. Iya. Gak oleh omong. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya, dicekel omongane lho Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya Mas. Seneng. Wis ndagel ning kene menghibur ning kene. Heeh. Seneng. Seneng. Mulih jek nggawa open-openan. Ngono ya Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Kok malah HP kuwine ya? Pleki. Pleki. Jenenge sapa Mas? Pleki. Kurang apik. Lah napa? Utun. Ya. Utun sini utun. Kok lagi tumono gitu lho. Asu dulu putun. Asu apik iki kok. Niki sindene cek wake lho Mas. Lha iya no. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to. Ndereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dawane? Duh. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sak pira dawane? Oh alah. Kedung Dawa iki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wih, cocok. Piye? Kuwete yo. Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas Komet. Piye, Mas? Berenang iki tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok nggak Mas? Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Perdine mereka. piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Met? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngaselno duit lho Mas. Nggih, dadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora gengsi ya. Ora gengsi. Ya, tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, esuk iso mreteli. Pritil. Mreteli ya. Mretel iki entek kabeh awake kok mretel. Pritil. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser, Geser, geser iki geser. to. Beser ngene. Heeh. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancing iki piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ora? Padha mancinge. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadene bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus Golek cacing. lah kok golek cacing. Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Klerek-klerek. Geser ngelereng-lereng. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Loh, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Wedok sih iki pilihan kok. Kita, Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranjel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger ndas. Power Ranger dasmu. Ranger.
Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ora krungu pegel mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budheg kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Wes sing metu gerabak tok. Mbak Renjel. Mbak Renjel nggih. Rumahnya mana? Kediri. Ada Kediri ya. So telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih. Hobi. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salam. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa maling ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin, kuwi ya ora apa-apa. Kados sing Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki. Renjel. Lerek. Met kulite moning met. Iya. Kuwi ngombe kopine kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nek kopine gak sederhana, gak sederhana api kuwi. Lah terus piye? Ya keselak to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodok. Paring asma Mbak sinten? Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Nggih, kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodho dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok. Leke piye to Mas Akbar, leke piye to iki? Lah nek aku lho wong tuwek ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Ya. Siapa jenenge? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Iki omongane gleder tekan ndi? Lho kon ndi? Bacane Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine nggodho dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Enggak dukung ya? Tak dukung. Dukung yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing joko-joko Iya. gak apa-apa. Lah kok kan Joko to, Mas? Joko Wong warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Sopret piye to, Mas? Seperti ngentahi lho. Wong KTP-ne Wong yo kambon nek orang tanda iki apa mbetire digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Nah, tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Orang ngerti ya, siapa ngerti nengguri kono? Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. Yo nos dulurane diakehi. Iya, beser. Beser. Makasih. Makasih Dik Birgita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Masa cedak-cedak tuh. Yovika. Sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Wah, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot Ngawi. iki. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Piye Mbak? piye piye piye. Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora iki? Nek mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongi piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Tut lho. Alah tuh. Lho kok duwe Jenengan ngopeni manuk napa to, manuk Mbak? napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Ya terus yo kutut. Kutut to? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulek kae. Kan yo kutut. Kutut to? Iya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sing nekone kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijes Udah sing tak lho kabeh ditekoni wae. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis kadane ngono piye to? Kuwi tetu guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. Ngece. Ngenyek. Wih, lu saya. Wis mayah. Mayah kuwi lho. Wilujeng, Domonge kok. Lah. Gak boleh gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis mayah ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja nemen-nemen jungkel Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek kene.
Gak wis aku iki ae to. Iya iya. Kenapa, Mat? Open-openane gampang. Nek Birgita ya Vika angel to. Kok angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae? Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. Tinggu apa? Alah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, Ben Adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sajeng. Ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh, bersih. Kuwi jenenge wong Sumeh. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger kowe. Ya, bila domo ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Meriem bledosan biasmu kuwi. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa sayang? Nek nyeluk sing halus. Nggih, hobinya apa sayang? Ayo. Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap Brambang. Apa Mat Jere? Apa Jere? Apa Jere? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komet? Sirat nang rai tadi. Sing royo sapa kene Ya rasa? dijelasno to. Nggih. Niku Brambange piyambak napa? Apa Brambange maling? sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung ta mriki? Nggih. Oh, nggih, Takoki nuwun. takoki wis di pacar po. Nah, tekone lho. Iya, cah bocah. Ditekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we tata krama lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Weh ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang Mbak kepareng? Bir kita. Ayo Oh, Diani. nggih. Ayo jemeneng ya, Mbak. Ayo, seperti cah. Ayo. Hey! Oke. Hey! Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Bir kita. Selamat malam, Ya, Mas lama, Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot iki ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya? Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng to, Mas. Oh ya, wah tenang kowe. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Dalam. Ya Allah, Mas Akbar. Sik wironku tak benakne sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, Ini iya, enggak. iya, iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Bir kita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi berapa? dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Iya. Ngapa toh kok suwe-suwe? Sama ini ngapa toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Isi iki. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Ah. Lah, Cek Bir kita ya awam. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Bir kita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kowe edan. Payuku yo karo ki ya. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Bos aku. Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Wah, wis sakniki wong kon ndonga. Loh,
Karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kau apa salah itu, Mas? Paling gak mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kita itu meminta. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusane Bakle sing gitu. Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Endi? Iki lagi pemon. Menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Yes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Dan jagane nak omah. Yo. Loh, contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dipir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? upama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kang bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Upama aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Loh lah, geblak. Sampai Gelar diladuk. syukur. Syukur. Polae iki lho. Mulai jan. Oh bedino ya delok lho wis. Kesana sing kendang lho, Mas. Ha iya. Keceblan kendang mak. Lho wis saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Ya. Tak tekoni iki. Ya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap dadi ibumu, wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku ora duwe bojo, Aku siap 24 jam dadi bojomu. kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak. Lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Ya jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Ya munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tikus munggah. Terus juga? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus Ana lho balik. rong tikus nek ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Ah, dirayu sekno. Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu kanggo nada. Oh, Ngono no. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Mas iki puncak ya. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune cintaku hanya kamu. Bahaya. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Menjiwai lho bir, kudu menjiwai lho. Ya lho. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa-apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama kamu. Sampean sing Oh iya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Masih yo. karo suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora tok kliru. Lha kok piye to? Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enak. Enek Ilate belet-belet. Ora gelem aku medhul lho. Aku medhul. Sing Mbak Brigita sik, siap Mbak iki. Mbak kita. cintaku hanya kamu. kamu.
Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Kenapa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki persinden. Ya kudu iso kabeh. Sinden, dari sini. Ini termasuk Dari sini Bir. Mbak Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic. Pakai mic. Satu-satu. Iya. Pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo somo. Berarti kita harus menghayati, betul. Kita Dicoba. satu-satu. Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Beduk tutup kuping. Betul. Mentisum, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, sakmene. Mengisar. Oh, kejauhan jarake. Iya. Yo. Bawa ke bawah. Oke. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis lah rong ilat. Iya. Terus. Larek. Erek. Ayo. Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Sirolu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Betul. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karek kok usah ngel men. Model kaya Gilane piye sampean bayangane elek mari kok. kaya ngelilir. Wah, geser. Geser. Aul. Besti. Pakai mic sayang ya. Mat. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya? Heeh. Oh, iya. Siap, siji loro telu. Sik, tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Merah. Wes ngono ya. Cinta merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik pengapik. Silane 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe krasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas, Mas, di biji, Mas. Ora pengapesanku aja. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas, kancamu tulungan. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Oh, cair. Saking cairnya metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil. Semua. Wis aja ngrepoti wong. Ayo ngawi. Geser. Larek. Larek. Ya, Mbak Yovika. Yo. Yo Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa wah Dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ilang. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok sampean? Hangat kuku. Ilatin dilate. Dilate. wis. Piye met? Wis gak wis. Ya, iki lek nyapa wis iki lek. Piye? Ya apa? Gak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini. Terakhir. Ayo. Sampean ya kudu Iki sing ngetes iki. Kowe dhewe Sing ngetes iki. dites, Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asal beratan kuwi. Punjer.
Tapi carane aku mbek Waraono. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Oke, larasnya Semarangan. Larasnya dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono Baleni. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Do. Gajekane. Ayo nembang nggih Mas. Nembang no. Monggo Mbak Brigita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalan. Niki bebas Mbak Bebas, Brigita ning tapi ada pamundutan 2. Niki saking FMA gitu. Nyuwun ada loro ati 2 atau lali janjine sumangga. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak. Salam no harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Jempol. Apa Mas? Gempol ya, nganggo G ya. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, Australia nggih. Amsterdam, Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Ngirimi paketan nggih. Nggih. Sampeyan diparingi hadiah. Hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi mboten. Enek Mboten. kanguru. Kanguru lagu. Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa itu? Suketeki kalian Kartonyono. Kartonyono apa? Kartonyono. Kartonyono ninggal janjinya ta ya. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam dulu. Ya no. Loro ati 2. Iki kayak laguku Mas Majen sakit. Ngono nggih, Nduk. Ya. Surhat. Kisah sampean nggih. Kisah sampean. Kisahku Mas. Oh ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Rachel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Sehat toh Mas? Sehat. Waras? Sehat toh? Waras? Sehat dan waras. Oh sehat dan waras, aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat. Ya Allah, Dek Ranger. Gimana kabarnya? Sehat Dek, sampean gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan waras? Saya juga sehat dan waras. Waras, biasanya ndak waras, kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya? Beda dong. Beda. Lek waras itu mesti genah sehate. Lek ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning ora sehat kabeh, waras. ora waras. Contone Mas. Mas. Komet. Komet ya. Piro? Loh, kok piro? Bebas ora waras kok. Loh, berarti kowe seneng dilekno ora waras. Kok Anda sama seneng ngene iki? Kapan? Kowe ki lho dilekno. Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh. Nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti nek ora waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turun dalan kok pilek ngono ta? Gak tahu. Gak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah. Ngaturi pamundutan. Mas Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Komet. Duet sama Mas Komet. Iya. Kowe mau disia-sia. Orang presiden 6 bagiannya dodok. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Rachel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Bang. Sini. Iki berarti wis enak Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan. Wah. kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Rachel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu ya. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles iki maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Nah aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki.
Oh, Kumbondo elek maling. Coba lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Guru TK. Ora. Lah, Guru SMP apa SMA to? SMA. SMA. Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing Mata jenengan ulang? pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? tak nyuwun nada. Ayo, jupuk iya. nada iki lho. Tidak nyuwedek rono Apa pokoknya ora nada- iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadek. Dalam Sama di sini ya Mas Dadek ya. apa ya Mbak Renjel? Di sini aja. Sik to wong jupuk Biar nada aku kok dadak Lah yo, bisik-bisik. Mang. Kok keblabasan rono kan. Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng Mas Tris.